Kang Tuhan lima Sang Prabu kesaipun kekasihipun Raden Permati Rama Mas bagus Permati kang ngambar harum gandanya Prabu semua sekar bisa Raden Arjuna komunikasipun arep Permati pangarep gandane mangambar-ngambar ing wasana pangabatan yang sampur kumlayan asta Bekawi Kang Cinodi Gelung kepiak-kepiak medalipun kabegal dene babak cakar Rama
Podo Pak, mesake aku. Iku sing meneng iku sing penak. Sing pola iku ora penak. Tapi aku pola penak Pak. Sopo? Bojoku. Atene piye Pak, berkah barokah. Iki tenang Pak, gandel lho Pak. Oh, nanya mboten sah Bu, alah. Iki Bu. Orang. Salaman riyen Bu. Itu Bu. Sik padha ora. Iso sangu tambah tuku bensin. Pun nggih, mboten pun nggih. Pun. Hah? Pun Pak, malih niki. Pun nggih. Pak Alek nyamper, wah Pak Alek pun kathah menyangoni Pak. Saestu napa? Saestu Pak. Oh nggih. Pun mboten kirang-kirang tukokke tiket, terus tukokke armoni tukokke rokok aku rene rokok kan. Ora kecari iki. Agak sekali. Aku mau lho Pak. Iya piye. Pak. Iya. Pak niki sengadol rokok pundi nggih Pak niki. Ya tak omongi awan mau warungnya tutup. Pak Alek wis pesen sore iki diterne. Ngendi Pak? Aku ngenjeragane iki. Lah iya ditutup. Iki apa mal tuku kok ndak Pak Alek nampani ya saru. Ndak ora tuku kok aku ya butuh ngono Pak. Iya. Ngono terus nggih Pak, mangke terkem mriko nggih Pak ngono. Heeh. Niki wis arep tembus kalih rasdo Pak turune mangke ajeng diparingi rokok sampurna sak slop ngoten. Nggih, matur suwun Pak Alek nggih. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Iya. Tapi bapaknya mau ngomong enggak arep rokok. Napa Pak? Oh niki mboten Pak, separuh mawon Pak, separuh. Lah iya, heeh. Rokoknya separuh slop. Iya. Separuh garingan Pak. Monggo, yes, doane Pak Alek. Oh, ojo. Wis begini to, kita kan genep. Pak Alek. Saya tak hitungnya. Iya, Gini. Mira. Nggih. 1000 kurang kali atas Pak, namungan. Pak, iki 2 juta kurang 200. Nah, nggih, matur suwun. Ngombe dhisik. Oh, ojo gowo lho Pak. Iya, titip. Kuntine nyangkut iki lho, cepet. Piye to ya, kikrik men ta iki. Mosek Pak orang. Angel. Kok coba Pak. Cepet kita iki lho. Oh, ya ora ya Oh iya.
kedap nggih Bu, Pak. Mimik mboten. Leren ae wong gak klesu gak aku. Musik. Urung. Mimik mboten, Dik. Mboten apa-apa. 50.000. 30. 5.000 ora gelem. 2.000 ora gelem. 1.000. Pun Bu mriki mawon. Wis bukan. Pun, Pak. Iya. Monggo. Nun. Mboten mak lara men to sikilku nggih. Mboten napa-napa Pak, boten golek butuh ngeten iki, Pak. Niki butuh golek butuh, Pak. Boten angsuran BRI, Pak. Nggih kula enten model mekar barang tak kira nyawer asem iki. Wangi. Awang aku lho lebar. Itu toh, lebar apa? Lebar joget kok langsung geguyur banyu kok. Jal, wangi lah. Om jangan jare. Om jangan, Om jangan. Ya Allah iki jane. Nggih mau nek iki tak balik ngene iki. Wis ngene iki. Oh, malah dereke kaya tikus sama. Bon. Gelangku nanti, Pak. Gelangku hilang. Pun kersane teh mriku Pak, iket mau lucu le Pak. Pak, Bu, matur suwun sanget. Panitia dusun mriki jajaran apa ndak nganu nggih? Ndak nganu. Aku disebutnya Agus dan jajaran apa pemerintahan dusun mriki matur suwun sanget. Terutama Pak Alek, sak keluarga, Bang Anten, Mas Anten, selamat berbahagia. Nanti capek-capek dulu sekarang, nanti malam lanjut capek-capeknya ya Mas. Aku harus aja muni mantap-mantapi kata-kata cilik-cilik ya Bu. Mas Anten, Bang Anten, nanti itu make up nggak usah dihapus, langsung kayak gitu aja. Oh mantap, bangun tidur Mas Anten sudah selemotan Mas Jaya. Bahagia selalu ya Mas, dipermudahkan segala urusannya, sukses, lancar segalanya. Orang nikah itu gampang Mas, sulitnya mempertahankan. Leres nggih Bu, Pak. Orang buat anak itu gampang Pak, Bu.